Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjing. Pripun kabar sedoyo? Alhamdulillah saya mawon. Saderenge kita belajar basa Jawa sareng-sareng, monggo kita maos donga rumiyin. Ila hadrati Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim syai'ul lillahi lahumul fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim. Ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula. Rabbi zidni 'ilma warzuqni fahma waj'alni min 'ibadika sholihin. Amin. Materi basa Jawa dinten niki yaiku tembang dolanan. Apa sih tembang dolanan iku? Tembang dolanan yaiku salah sawijining jenis tembang Jawa kang kaiket kang ditembangake sinambi dolanan. Utawa gampange yaiku lagu. Lagu sing biasae dinyanyekno pas kita lagi dolanan. Apa wae contone tembang dolanan? Nah, tembang dolanan iku koyok mentok-mentok, lepetan, jamuran, jaranan, cublak-cublak suweng, ontong-ontong bolong, gundul-gundul pacul, kupu kuwi, lan pitik tukung. Iki kabeh jenenge judul lagu sing biasae digawe dolanan. Utawa bisa disebut tembang dolanan. Nah, salah sijine contoh tembang dolanan yaiku mentok-mentok. Lague bisa kalian rungokno di YouTube. Iki contoh lirike. Mentok-mentok tak kandani, mung rupamu angisin ngisini, mbok yo aja ngetok ana kandang bae. Enak-enak ngorok ora nyambut gawe. Mentok-mentok mung lakumu megal-megol gawe guyu. Nah, artine mentok-mentok tak kandani. Rupamu iku elek ngisin-ngisini, aja ngetok ndek kandang ae. Enak-enak ngorok ora nyambut gawe. Lakune mentok iku megal-megol nggarai uwong guyu. Nah, apa sih Bu maksudnya tembang dolanan iki? Nah, pesen utawa tulodo becik sing bisa kita jupuk saka tembang dolanan mentok-mentok mau yaiku mujutake pasemon, munawa dadi wong iku aja keset, kudus regep nyambut gawe supaya ora ngisin-ngisini. Bocah-bocah, yen dadi bocah iku ora oleh males, kudu sregep nyambut gawe supaya ora ngisin-ngisini. Lek saiki kan bocah-bocah ora lagi nyambut gawe, berarti kudu sregep sekolah, kudu sregep sinau yen ora ngisin-ngisini wong tuane. Paham nggih? Nah, iki ana tembang dolanan gundul-gundul pacul. Coba ya, dinyanyikno bareng-bareng. Gundul-gundul pacul-cul gembelengan, nyunggi-nyunggi wakul-kul gembelengan, wakul nglimpang sekone dadi sak latar, wakul nglimpang sekone dadi sak latar. Nah, apa Bu pesene tembang dolanan gundul-gundul pacul iki? Nah, pesen utawa tulodo becik
tembang dolanan gundul-gundul pacul ya iku supaya ora dadi wong sing sombong. Terus lanjut kidang talun. Kidang talun mangan kacang talun, mil ketemil si kidang mangan lembayung. Iku contohe tembang dolanan. Alhamdulillah. Pelajaran sakniki sampun mantun. Mugi-mugi saged manfaat damel sedaya. Tugas saking Bu Guru pun supe dikerjakaken. Kula akhiri, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.